Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Nuwun kula nuwun. Nugraha sih welasing Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi tansah tumedhak kajiwa lan kasarira sagung keluarga. Wonten ngarsane para sepuh, sesepuh, para pinisepuh ingkang kala ing kawruh lega ing pitutur ingkang satuhu bilebeten. Para alim ulama, para kiai bunyai, rene lan dalu tansah sumandhing pustaka suci wahyuning ilahi. Minangka dados panuntun panembah satu luhuring bukti. Para pangemban ing praja Satria Nagari, minangka pandang pandhoming kawula tasih. Para sarjana sujaraning budi, para werda muda tumaruna ingkang bagya mulya, para tamu kampung putri minulya ingkang satuhu bagya mulya. Kanthi nambaran pepayung budi rahayu kula ngaturaken sewangsama kula panawantun marang sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang katemben wawan pangandikan dumateng para sanak kadang kanca mitra. Kula boten ateges nilar subasita nanging satemah mondhe dawuh saking barakaken Bapak Sumardi sakalwangsa ingkang kedah ngaturaken rangkaming tata cara padang ing enjang siang punika. Minangka purwakane akur langkung sumiwi, sumangga tansah kula dherekaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat, rahmat, katentreman, kabajanan abakas warasa. Datang kata lumpen selawat ugi salam kunjuk wonten ngarsanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu-estu kita tenggo syafaat ing yaumul kiamah benjang. Mugi-mugi panjenengan lan kula dipun golongaken tiyang ingkang pikantuk syafaatul yaumul kiamah. Rantaming tata cara pahargyan ing siang enjang punika sampun rinantang penyakit penyembuhka dening kalwangsa. Manggah reruncining tata cara pahargyan ingkang sepisan pambuka kalajengaken kawendaring atur pangandikan pasrah saking
saking barelaken Bapak Maki ingkang badhe sarirani panjenengan Bapak Haryadi wijil saking Lipang Tembalang salajengaken babaring atur panami pasrah saking keluarga ageng Bapak Sumardi lumantar panjenengan Bapak Mualif paripurna pasrah pamimpin temanten kakuh tata cara kalajengane ijab kabul ingkang badhe dipun parengarsani dening kantor urusan agama Kecamatan Ranggen Kabupaten Demak menggah rencene tata cara ingkang ana gangsal mangun sukup gangsal paripurane ijab kabul tata cara kalajengaken adat panggih rinaket singet sindur pangabekten paripurane tata cara panggih adicara kalajengaken mangun supa utawi foto-foto sesarengan adicara ingkang angka 8 atur dedaharan prajinane saparipurnaning pahargyan prasaja ing siang punika ambok bilih amangke ambung gati kadang pisan ugi temanten kekalih sampun jengkar saking palenggahan arsa tinuju wonten ing sasane swasana badhe nderekaken konduripun sagung para tamu adicara siang menika sinengkuyung dening para kadang-kadang kula rias temanten Chinese wijil saking Karangawet fotografi wijil saking Sayung Demak sound system wijil saking Kelipang mekaten munggah rencana tata cara pahargyan Endang siang menika kula Supriyadi sarjana pendidikan ingkang ngaturaken rencana tata cara kasun kanthi saged panjenengan nderekaken tata cara ngantos paripurnaning pahargyan nuwun matur nuwun